Puasa weton. Puasa weton. Jenengan Selasa Wage nggih. Nggih. Nek malam Selasa Wage jam 4 jenengan kuwi wis mangan poso. Ngantek sesuk pendak jam 4 lagi kena buka utawa mangan. Sakjerone 7 weton aja ngantek kendhat, aja ngantek benggang. Aktif. Berarti buatan poso jam 4 buka maghrib buatan. Mboten. Asale miwiti malam Selasa Wage jam 4 niku mangan poso. Bukane mengko sesuk yo sampai jam 4 sore meneh. Iku poso Jawa. Nggih. Dadi wah gisire dina iku entek ning jam 4. Manfaate niku didamel napa, Mbah Kareng? Niku nek dilampahi supaya ngene nggih, Mbak. Kados Mbak kan dereng kagungan Suami. jodoh utawa suami saged. Iya. Padahal ayune ngene ya, Mbah ya. Nggih. Eman-eman, Mbah. Mugi-mugi sak mantune wasul saking mriki saged milih Nggih. jodoh ingkang good looking lan good rekening. Pun kula atur kewau, mengke ra wonten. Tampan dan mapan ya lah ya. Iya. Terus niki Mbah, napa leres nggih? Terus kok yang Semar niku ingkang dados penguasa tanah Jawi niku napa leres, Mbah? Mila niku saking silsilah Brawijaya sing momong niku kasunyatan. Oh. Niki pun ngandhap utawi pun nitih turangga putih ngagem sapi angin. Madosi ratune Brawijaya. Mila nek kepanggih niki mangke ndamel ontan utawa geger. Nah, mosok madosi ngoten mawon kok angel, Mbah. Mboten angel nenggo dinten utawa wedale. Oh, Mangke nek pun selangkung. wonten. Berarti mboten madosi to, Mbah. Tasik ngerantos. Niki mboten kok ngrantos madosi. Madosi. Mriki ngoten. Kalih ngucak yang urip. Oh, ngoten nggih. Nggih. Madosine sakmenika madosi tiyang sing sami do lali. Sing kemrungsung niku nggih, Mbah nggih. Lali nek iku rajatahe kok dipek. Oh, nggih. Sing dipadosi nembe niku. Mengen nek tok selawe niku pun kepanggih dan niku pun rondok banter. Nggih. Tiang Jawi niku napa enten pantangan-pantangan, Mbah? Hal-hal ingkang dilarang misalnya nggih ketika menjalani hidup ngoten niku. Ora oleh ngene niku napa enten, Mbah? Paugeran apa mawon, Mbah? Pomo Senen Pon nek pitung dukun. Senen Pon Selasa Wage Rebu Kliwon. Dan iki telune pantangan Rebu Kliwon. upama dukun. Senen Pon Selasa Wage Rebu Kliwon. Rebu Kliwon Kamis Legi Jemah Pahing Setu Pon kalih Minggu Wage. Asking laire panjenengan mboten masih wau, masih mboten Senen Pon. Gak cara bodohan berarti kayak buburak kencana iki siang, gak kayak bumi sengenge. Berarti ngeten mawon. Gambile ngeten mawon. Misal Senen Pon nggih. Hari paling apes niku dinten napa sing kedah dihindari misal nggih. Kula ajeng ten Bluro. Laire Senen Pon nggih. Terus dinten napa sing kedah kula hindari sing kula kedah ten griya mawon ngoten. Lah nggih niku nek tindak penting. Rebu Kliwon. Niku mawon. Kalih ngapake. Kata sangat, Mbah. Kalih. Rebu Kliwon kalih Ngatwage. Itu berarti mboten saged didamel urusan-urusan ageng nggih, Mbah. Ya nek metu nyanyi ora apa-apa.
Boten saged kula nyanyi, Mbah. Kula nate diajari niki mboten saged. Nah niki penggaweane karaoke. Dewas gagal. Nggih. Kalau Mbak Gari. Nah, lagune niku Mbah. Nek pas karaoke niku lukaku. Nah, makanya uripe terluka terus. Luka penggalih. Luka batin. Nggih, nggih, Mbah. Laila ada pertanyaan? Niki Mbak. Biasanya kan Jawi niki wonten pernikahan kali makhluk halus niku bener. Leres apa mboten Mbah niku? Tiang nikah kali makhluk halus. Diarani pernikahan janjane mboten. Mboten wonten. Estu. Nek halus nderek niku wonten. Nderek tiang wonten. Tapi nek pernikahan mboten wonten. Wonten nggih. Nggih. Terus ngeten. Tirakate supados tiang niku saged kepanggih kalih leluhur. Misal kepengin kepanggih Kanjeng Sunan Kalijaga, kepengin kepanggih bapak ingkang sampun kapundhut meskipun nanging namung liwat mimpi utawi supeno. Nggih. Lah niku saestu niku. Nggih. Kula sing kepengin kepanggih niku. Pripun niku, Mbah? Wonten. Cuman jenengan sepindah sing bisuwun sing pundi riyin. Sing bapake sing sampun kapundhut. Bapak sing sampun kapundhut. Jenengan nyekar teng punden. Nggih. Nggih. Mbon rutin. Jenengan sare wonten ngriku. Ten kuburan. Nggih. Itu berat. Kula ngomong nglakoni wong salangsul. Sak lintune niku to, Mbah. Mboten iso. Mboten saged. Niku wedine. Mboten kepanggih. Kula ugi nglampahi. Kula biasa nek film ten kene kuburan tapi mboten kuburan umum. Kuburane sesepuh-sesepuh ngoten riyen pun bendalu, Mbah. Sekawan dosa dinten kan biasa. Tapi nek ten kene makam umum kok ndrodok kula, Mbah. Saged. Saged niku, Mbah. Saged. Mantun nyekar to nggih? Mboten nggih piyambak. Mantun nyekar to nggih? Nggih. Terus film ten ngriku. Oh, mboten mantun. Kula ngomong pun nate nglampahi. Pripun niku? Nggih, nggih kepanggih. Makome sinten? Nggih tiyang sepuh. Wong kula dilairkene dereng pirsa ibu ibu. Kepanggih niku ten ngene ngimpi napa langsung? Ngimpi. Nek kula wani ngimpi, Ngimpi. nggih wong salwangsul mboten. Niku Mboten ngimpi lah kepanggih. nggih. Niku mboten sanjang napa-napa kalih badane. Nggih kantun mature nyuwun pripun. Wonten kula nglampahi estu. Tergantung panyuwane kita nggih. Nggih nek panyuwunan niku mungkin sae nek mboten nggih mboten kersa. Sekedap-sekedap cara dipraktekaken, Mbah. Mbon nyekar to nggih. Nggih. Terus donga. Nggih. Pripun Nyuwun kepanggih kalih nyebut utawi danyang sing krengkuh pesareane panjenengan wonten Tuban. Saged. Depi, Mbah. Tapi sampun saged duwe japa mantra atau ngelmu pendanyangan nek dereng mboten saged. Oh. Terus niki Mbah, nyuwun dalu Mbah niki. Kula tangglet napa mawon nek jenengan jawab sedanten, Mbah. Nggih. Ini pun pertanyaan final lah, terakhir. Nggih. Tujuane tiang gesang niku janjane Nggih. didamel kalih Gusti niku digengken napa? Murka. Kok saged? Nggih. Mun tiyang kathah sing ngenteni mok murka, mulane gak ana bener. Ora enek tujuane ra murka. Kula dhewe murka kok. Tasik dereng dong kula. Pripun maksude? Ana saka Tiyang urip teng donya niki dicemplungno neraka biyene ning kasuwargan jati manunggal. Niku empun jenenge urip empun kepenak. Ning didono karo sing jenenge Gusti Allah sing disebutno ijajil sing raga wadak. Besok dadine tak anggo aku kowe jenengan iki. Nek alus mboten purun asrine. Cuman diiming-imingi kebiaran ning alam donya kuwi akeh raja brana akeh kesenengan.
nek aku mbedui mat aku belum disatur selawase mulane cengkah ngantek saiki. Di dunia. Nggih. Di dunia niku berarti lek Swargan Jati niku teninggil, Mbah. Nggih. Masuk tenawang-awang mriku Swargan Jati, Mbah. Wonten nggih. Wonten. Oh, nggih. Kula berarti rumiyin niku upama endhog bunder niku sing bakal urip. Nggih. Mula diperang ngantos ditandha nganggo gendera merah putih. Anenge endhog isine putih karo abang. Pecah endhog tek lha iku mumbul dadi gelap biar nyambur wong gak mati. Iku sing dadi ijajil utawa gendruwo. Lah sing urip mau pecahane dadi sedulure. Kuwite lan kangsutane dadi sekiye kewan makhluk. Kotoane dadi bumi-bumi sekiye bumi. Mbok masuk bumi pertiwi. Bumi urip, bumi rembulan, burak kencana arane. Nyenengno ora duwe goro utuh bunder. Ora kaya bumi rembulan. Windusium alias bumi kesenengan ya neraka. Metune bengi. Nggih. So, pertanyaan paling terakhir sak mantune jenengan kalau tak tanglet-tanglet babakan napa wau pengalaman Aji Gineng ten gene Mas Hardi. Nah, terakhir, Mbah. Sak mantune tahun napa 2025 nggih kalih wis langkung niku wau ingkang winginane jenengan ngendikaaken napa niku mungkin sak mantune gara-gara niku tanah Jawa niku dados tanah ingkang gemah ripah loh Cinawi. Dereng saged. Nggih. Dereng saged niki negara utawa tanah Jawa niki ajeng dibelah. Terutama Semarang. Jadi nanti kita kalau mau ke Jakarta nyebrang laut. Nggih. Ya masuk akal. Mergi sakniki Semarang niku pun rawan banjir mboten karo-karuan. Nggih. Nah, kota niku jenengan ngetos di sukani sinten, Mbah? Kula. Nggih. Nggih disukani kalih kahanan utawa jangka. Jangka nggih. Nggih, diikuti kalih Sepiangin. Nggih. Siap. Terima kasih banyak. Sampun purun babar ilmu-ilmu rahasia. Dalu menika ngoten nggih. Oh, ngoten. Mboten ana rahasia. Kersane ngerem boko turun matur. Amin.